Atur wilujeng ingkang samiya rawuh ingkang rawuh mriki aneme sepuh kita hormati miyos Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang pungkasan ingkang menata para manusa ingkang mrentah kita supaya ngadahi dosa. Di timur matahari mulai bercahaya bangun dan berdiri kawan semua, marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia. Kita pemuda Islam Indonesia, ada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Semoga kita masuk surga. Tinggi gunung ya nona kampung Melayu, sarang malingkar di pinggir kali, sarang burung di puncak kayu. Saya melihat terlalu tinggi. Menjahit sarung benangnya ikal jarumnya butung ngatien butung sapa sing ganti ngarono pemuda Jawi nama Islami. Agami Islam ya nona sudah terang, asal dawe dari pangeran. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Atadama fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi, tombo atiku limo perkarane kabeh pisan maca Quran lan maknane, kabeh pindho salat bengi lakonono, kabeh telu wong kasoleh kumpulono, kabeh papat otang ira ingkang luwe, kabeh limo dikira wangi ingkang suwe. Salah sawijine sapa bisa anglakoni, insya Allah Gusti Pangeran ngijabahi. Doelingo wong urip iku sedelong, ojo agah ojo sungkan yen do poso, yen ora poso Akhire bakal delongso sebab urip ninggal poso abot donya. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad.
Babarikna Ramadana. Kuningan yo mas yo diputung-putung sapa bisa amatreake yen kelingan atine bingung sapa bisa amareake gunung-gunung digawe sawah jar kepiye oleh banyoni durung-durung gawe susah jar kapiye anggen lakoni siji loro telu papat limo enam pitu wolu songo atiku lagi nandang prontong sapa bisa golekake tombo kuningan diputung-putung sapa bisa amatreake yen kelingan atine bingung sapa bisa amareake Wes suwe ora jejamu, jamu pisan kok godhong telo. Wes suwe ora ketemu pisan digawe gelo. panase ning alon-alon eyupe ning kulon omah ayune ora kemiyung bubrake wong omah-omah panase ning alon-alon eyupe ning kulon omah ayune ora kemiyung bubrake wong omah-omah Siji loro telu papat limo enam pitu wolu songo sapa wong sing sregep donga besok yen bisa mlebu swarga ning alun-alun eyupe ning kulon omah ayune ora kepiyun bubrake wong omah-omah siji loro telu papat limo enam pitu wolu songo atiku lagi nandang prontong sapa bisa golekake tombo Wes suwe ora jejamu, jamu pisan godhonge telo. Wes suwe ora ketemu pisan kok ora gelo. ali-ali matane telu ilang siji jago romblombangan besok kapan oleh memantu tak sumbang sarung pakalongan aku emo sarung pakalongan sing tak jalo salendang biru gua mon duwe bojo colongan sing tak jalo resi pangulu Allah minta ampun kali ini, tuduhan Allah minta ampun kami ini, sebab banyak dosa saudara kami, sebab banyak dosa saudara kami. Astagfirullahaladzim.
sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami, agami Islam sudaya terang, asal dawuhe dari pangeran. Ayo pro kanca ngaruwono rukune Islam yaiku limo sadat loro rukun kasiji biswa sira kalawan ngaji. Duh. Lepoke. Panase ning alun-alun